Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, Rahayu. pangapunten Rama, niki wonten pitakenan saking sederek-sederek. Niki kan sing kala kepengker nika kan sampun damel video niku kan tentang pawukon. Lah niki wonten sederek saking kepanjen niku badhe tanglet. Lah niki saderengipun kula tanglet masalah babagan pawukon niki nggih wonten pitaken malih kapurih kula dipun suwun tulung tanglet dhateng jenengan. Lah niki jatosipun jenengan niku tasik putra wayah saking pundi. Lah niki kula nyuwun penjelasane supados rencang-rencang niku semerep ngoten Rama. Oh. Tapi maksudnya itu aku ki sik putrane sapa, timbahku sapa, ati dhuwur-dhuwur iku sapa ngono to? Nggih. Ya aku itu sejatine ya apa ya? Putrane Rama Sunarya Purwawijaya Natarasa. Dene Rama Sunarya iku apa dulure kan Pito. Nggih. Ati Rama Sunarya iku apa tunggal iku dulure Pito. Berarti Eyang Jimat iku putrane kabeh ku 16. Dadi yang narima yaiku mbahmu, eyangmu. Nggih. Iku putrane Eyang Jimat, putra sing nomor 10. Dadi aku iki sing putrane yangmu Sunarya. Oh. Yang Sunarya iku putrane yang Suwargi Jimat Penembahan Surya Alam. Ya sing kalau kepungkur tak critakno yang Jimat itu kan asline saka Mataram. Saking Mataram. Ngono. Nah, lajeng niki kersane luwih paham malih kan niku sederek niku sempat ningali wonten gambar figuran niku wau. Niku kan wonten kekancingan niku jatosipun kekancingan saking pundi niku Rama? Oh, iku ngene. Di rekala, aku kan tiap tahun kan kisawan yang para luhur Mataram. Nggih. Nang Jogja, nang ndiku Boyolali Pengging. Terus nang Sragen makame yang sapa iku? Yang Padang. Nggih. Lah pas nang kono iku aku pas sungkem nang makame yang Padang kok aku dikabari bocah-bocah iku. Nggih. Romo niki anu jenengan krawuhan saking Padang. Lho, krawuhan ke Padang sapa? Nggih duka Rama kula mboten semerap nggih cobi jenengan panggih. Nah, kono terus aku jagongan karo yaiku sejatine sing saiki jumeneng Kasultanan Padang yaiku asmane apa iku Kanjeng Raden Suradi Jayanagara. Oh, berarti niku awal-awalnya mboten sengaja nggih kepanggih kalih Kanjeng Suradi. Awal-awal sengaja. Lah krana apa iku Kraton Padang itu kan wis istilahnya kan wis ya apa ya? Wis ora dirumati ngono. Oh, ngoten. Dadi iku njelalah kersane Allah Pak Suradi iku mau. Dadi tanah Petrasan Padang iku mau didol. Nggih. Kok dituku Pak Suradi. Ya njelalah Pak Suradi iku ya isih turun. Iku yang Sunan Padang. Oh. Dadi pas jumenengan kaping pindho iku taun 2012 aku sowan kono. Nggih, nggih. Ya nek gak salah iku aku nggawa mobil 8 mobil kok rono iku. Nah, nang kono terus aku iku dianggap dulur tuwa karo Pak Suradi. Kalih. Dadi Pak Suradi nang aku ngaturi eyang. Oh, ngoten. Dadi jarine Pak Suradi aku iku pernah dulur tuwa. Nggih, nggih, nggih. Nah, mulane aku nang kono langsung diangkat. Ya aku mau aku diparingi gelar apa iku KRT. KRT niku napa niku? KRT iku singkatan Kanjeng Raden Tumenggung. Oh, Dadi nang kono aku ya diparingi gelar maneh. Coba gambar itu coba. Gambar kekancingan itu coba. nggih. Kondene. Nah, nang kono kan aku diparingi asma saka Yang Narira kan Suryadi Hadikusuma Sunarya Putra. Nah, terus iki nang Padang iki aku oleh ketambahan yaiku KRT Suryadi
Hadikusumo Noto Diningrat. Oh, Iki nggih. aku oleh tambahan gelar iki Noto Diningrat saka Kraton Pajang. Nah, Nggih. saiki kekancingan saka Kraton Pajang. Berarti kita anu nggih, niki napa niku? Umpami tiang-tiang legalitas ini mau enggak cara wong ngaturi Rama kan iso Kanjeng Raden Temenggung. Ya iku yen ana pajang yen nang kene ya apa ya. Wong kene ya wong panggonan nang desa ate gawe gelar ngono ya isin lah. Nggih. Tapi ya krana iku pancen kekancing saka pajang dadi tak pasang tak pajang nang tembok iku. Lajeng Kasultanan Kraton Pajang niku diwontenaken Kasultanan Pajang niku maksudnya kersane napa niku lho menika? Ya, Kok diberdirikan saged berdirine Kasultanan Pajang niku lho? ya mangke kan ngadeke apa iku kraton nggih, kraton Yogyakarta, Nggih. jeneng iku yang Panembahan Suropati. Jadi terus petilasan Pajang iku wis gak ono sing rumati bongkor. Kathah ngoten nggih jane nggih. Tapi bongkor. Akhirnya aku mau. Angsal wisik ngoten nah niku Kanjeng Pas Adipati. tadi iku oleh WC, iku tanah iku didol wis bola-bali nganti wong imbal ping 20. Lah imbal ping 20 iku mau ora wani nggeni. Oh, dereng kewahyon. Terus akhirnya Pak Suradi iku oleh dawuh apa iku tukunen. Wis regane pira aja dinyang iku Nggih. bayar nae. Tapi Pak Suradi sampe dol pabrik. Nggih. Niku regane apa iku pabrik didol iku mau, dadi duit iku mau ora Mboten ora dinyang. dilonge Oh, kangge ngoten. nuku petilasan iku mau langsung dibangun. Nggih. Ngono lho. Niku posisine wonten pundi, Mbah? Iku daerah Solo, iku Pasar Sukarjo. Klewer wonten Solo. Sukarjo nggih. Termasuk Sukarjo napa pripun sanes? Termasuk Solo Depres. Tugu lilin niku nggih, celak tugu. Nah, Tugu Lele ngana iku termasuk wilayah Solo Depres. Tasih wonten sisane bangunan tasih. Lho isih ono. Isih ono. Arupi napa niku? Ya candi-candi ya petilasan sing pas di gari Pak Suradi ku sisih ngono. Dadi Sebelah. ana apa ya? Ana pertamanan ana terus iku kangge pemandian, kangge sesuci, siram jamas iku sik ana wujude. Dene damel jamasan niku kok kula nate mireng wonten sumber sing amis kados tayang napa Lah niku? ya iku sing medun iku. Oh, niku memang anu nggih wonten sejarahe pusakane zamane Kanjeng Sunan Pajang napa pripun ngoten niku? Ya mestine ngono. Kira-kira iku apa ya? Kan tiap sura itu kan mesti apa ya? Dianakno penyucian pusaka. Oh, ngoten. Jadi itu mestine kangge penyucian pusaka tiap tanggal 1 sura Nggih. Jawa. Ngono lho. Lah berarti terus misine kraton wonten Kasultanan Kraton Pajang niku napa niku? Kok saged berdiri ngoten niku termasuk resmi napa? Saiki wis resmi. Oh, resmi nggih. Saiki wis apa ya wis oleh SK saka negara. Oh, berarti istilahnya mboten kados cerita sing kapengker niku kan wonten apa Pak sing istilahnya Mas? Sing cerita Ratu ingin muncul baru iku lho. Wah, sudah payung. Nah, kados ngoten niku lho, dadi mboten niku nggih sanes nggih. Ora bisa. Oh. Tiap negara. Dadi kaya Misine napa misine niku? Solo, Jogja, barang nyengkoyong Nyengkoyong kabeh. nggih. Ini kan isine kan ya apa ya? Ora kok iku seakan-akan dadi ratu enggak. Oh, ngoten. Iki mek menalurikan Menalurikan. apa ya? Dadi Mempertahankan kraton- budaya, ngoten nggih. Kraton Pajang cek ora punah. Oh. Mangane Kasultanan ngoten nggih. Kasultanan Pajang. Kasultan Pajang, berarti intinya niku Kasultanan Kraton Pajang niku istilahnya mempertahankan budaya tinggal-tinggalan kerajaan Pajang, Nah. kersane mboten punah ngoten nggih. Urip ya. Oh, nggih. Pajang sebelum Mataram. Pajang sebelum Mataram berdiri. Pajang itu sakbare anu Demak. Sesudah Keraton Demak, setelah itu kan berdiri Keraton Pajang yang rajanya waktu itu Raden Joko Tingkir. Ya, Raden Joko Tingkir asma sepuhe Jaji Raja itu kan Sultan Pajang. Sultan Pajang Adiwijaya. Demak sakbare Trenggono, pindah itu sakbare Trenggono.
Oh, berarti cerita saking jenengan pikantuk kekancingan itu ceritanya mboten sengaja kalau Ya Pak. gak sengaja. Nggih, nggih. Lha iku gambare Pak Suradi ya ono. Wonten nggih mangke kesane dipun foto kesane wonten bukti nyatane kan wonten. Nggih niki napa niku babakan Rama niku sejatose tasih putra saking pundi niku nggih sampun dipun jelasaken. Nggih mugi-mugi saged dados pengeling-eling nggih, saged dados pengeling-eling nggih dados napa niki kesane bincang-bincang niku wonten nilai sejarah. Kesane wonten nilai sejarah sing mboten sampai ical ngoten lho. Nggih masalah babakan perkawis Kasultanan Kraton Pajang niku nggih wau sekedhik sampun jenengan dawuhaken. Lah niki wonten malih niki jane petakonane akeh gak apa-apa ya Mas. Iya. Anu lho Pak sing soal pawukon. Oh pawukon. Hmm. Nah niki ngeten lho Mas. Sing video kang kapengker kan nate istilahnya mencuplik sekedhik tentang tinggalane Eyang Swargi Jimat Surya Alam niku kan jenengan nate dawuh niku salah setunggiling niku wonten warisan berupa arupi kabujanggan tawi cara saiki gampangane tutukan Jawa ngono ya. Umume wong saiki kan tutukan Jawa. Nah, lumrahe sakniki tutukan Jawa. Lah niku nggih wonten malih ingkang tasik kathah sing dereng paham tentang hitungan Jawa tasik kathah sing paham. Lah niku kan wonten temiku niku wonten pawukon, terus wonten paringkel lan sapanunggalane. Lah niki kula nyuwun jelas lan gamblange niku sejatosipun kabujangan niku ingkang dipun babaraken niku napa mawon niku kesane paham. Monggo lho. Ya utamane ya kumaha kudu apal kaya dina ngoten. Pasaran limo. Nggih. Dadi dina pasaran iku ya sak lungguh pisan. Iki contoh ngene. Nggih. Dadi Minggu ya, Nggih. Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Dadi iki kudu ngerti lungguhe. Lungguhe dina. Lungguhe dina nggih. Kudu paham. Dadi Minggu ku 5, Senin ku 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Sabtu 9. Nggih. Iku lungguhe Dina. Pasaran ya ngono. Legi paing pon wage kliwon. Dadi legi ku 5. Nggih. Paing 9, pon 7, wage 4, kliwon 8. Iku kudu hafal. Dadi Nggih. yen sinau apa pawukon iku dina pasaran kudu hafal. Oh ngoten. Engko yen langsung sinau pawukon yen dina pasaran gak hafal sak lungguhe ya kebingungan. Oh. Nah, engko yen wis dina pasaran hafal terus kudu ngerti tahun. Nggih. Tahun ku 8. Dadi tahun 8 kan jenenge tahun kan alif, Nggih. he, jimawal, g, da, b, wawu, jimakir. Nah, iku sing dimaksud ngene. Dadi Korsepo biyen iku supaya belajar penak wong biyen iku piye ya? Belajar iku langsung karo ngene tok ora ditulis. Nggih, apalan ngoten nggih. Apalan. Dadi iku digandeng aboge. Oh. Aboge, ekapona, jangapona, jesoeng, daltugi, bemisgi, bonenbot, jangage. Maksudnya niku pripun niku? Nah, sing dimaksud ngene. Dadi aboge. Dadi taune iku jenenge alif, dinane rebo. G. Oh. Ekapona iku ekapona iku Ehe. dinane akad pon. Jangapona iku jimawal, iku dinane jumapon. Nggih. J soe, dadi J iku taune, so iku Selasa Paing iku dinane. Dal tugi, dadi taune dal, setelah iku dinane. B mes G, taune B, kemes legi iku dinane. Terus Wunen Won, tahun Wawu, Senen Kliwon. Jangage, kaya saiki kan tahun Jangage sing dimaksud Jimakir. Tanggal 1 Suro iku Jumawage. Dadi alif Jimawage, dal Wawu, Jimakir iku mau. Mulane ana gandengan aboge ku mau dadi tanggal 1 patokan kangge tanggal 1 Suro. Ngono. Dadi
koyo aboge alep bebuake mau koyo saiki jangake taune jimake dinane jimawake iku kudu apal yang sapal tahun iku terus pulang ati sura sabar mulut pak mulut madelawan madelakir Recep ruwah poso sawal selo besar iku ya digandengi kanggo goleki tanggal 1 Jawa iku ngene carane ngene. Jadi ram siji panci ngawal patmo mungkin lemo diwal tupat dikerupat jep lulu ban mulu lan nemro wajiro dahroji japaji contoh itu pohon japaji dul kang ijab besar itu paji jadi kangge patokan saiki kan tahun jimakit jumawage jadi kangge patokan jumawage Jumawage paji cuma Sabtu Minggu Senin jadi dinane iku maju papat pasarane panggah siji wage. Dadi Senin wage ku tanggal siji besar. Senin wage aboge tau ngajeng niki nggih. Ya saiki kan besar kan wis Senin wage wingi kan tanggal. Oh nggih, Senin wage. Senin wage 100 bergi saiki tanggal 3 besar. Dan kok ganti tahun koyo tahun calon sing arep teko iki kan sura iku tanggal 1 sura balik nang tahun Alif. Ati aboge ati tanggal 1 sura iku besok apa Rebo Wage. Watah nggih, berarti cara belajar ini sing di apal niku kudu akeh Mas. Yo. Iku mau Niku rumus Mbak Wulan. iku mau anu apa iku ulan ya. Nggih. Nah, terus lagi belajar ulan ngono ku wis hafal. Nah, terus iki ngancik nang windu. Dadi windu ku papat, ora kok sak windu, oleh sak windu 8, iku mau alif jimawal jedal dewawu jimaken ku sak windu. Tapi lek windu ku papat, windu adi, windu kuncoro, windu sengoro, windu sancaya. Sancaya sekawan. Sak windu ku isine 8 taun. Iku mau alif jimaken mau. Dadi lek patang windu iku ya 8 ping 4, dadi 32 tahun. Iku sak jaman jenenge patang windu sak jaman. Sak jaman. Satu jaman. Satu jaman patang. Setelah sekawan windu wau balik windu awal maneh. Balik windu adi maneh. Iki sik windu ketiga, windu sengoro. Nggih. Dadi kok apa iku tahun ngarep iki sing ngarep lakone iki engko dadi windu sing nomor 4, windu sancaya. Berarti tahun baru nih tiang Jawi niku jenenge tahun ganti-ganti nggih, benten-benten nggih. Misalkan sakniki kan sing tahun sakniki kan tahun Jimakir. Nah, tahun Jimakir niku termasuk napa niku wau? Abu napa kalangan tahun napa niku wau? Jumawage. Jumawage. Berarti Jumawage niku termasuk tahun baru nih tahun Jimakir. Nah, berarti niku ngancik tahun ngajeng niku berarti kan tahun baru ini gantos aboge. Berarti balik ten alif malih. ah balik nang alif maneh. Berarti ulang tahunnya tahun baru tiang Jawi ini watah berarti. Pendak 8 tahun, petang tahun 8 tahun niku wonten tahun baru benten-benten nggih dintane nggih. Ya beda-beda. Dadi iku mau lho, wong kaya yang jimat. Nggih. Yang jimat iku sedone kan apa iku dina Setlegi tanggal 8 Bakda Maulud taun yang wau. Nah sing kok balik tanggal 8 Bakda Maulud dina Setlegi iku 8 taun pisan. Pokok tahun wau iku balik. Kaya iki yang Munario, Mbah Munario. Iku sedone kan dina Sabtu Wage. Tanggal 3 mati lahir. Lah iki kok taun ngarep iki pas tanggal 3 mati lahir iku pas dina Sabtu Wage. Nggih. Mulane yang Munario iku aku kole tak gawe 8 tahun pisan. Ngono lho. Nggih tak gemen tahun. Berarti 8 tahun sekali nggih. Ya. Nah niku wau kan sampun dijelasaken masalah perkawis pawukon nggih. Kan ten hitungan Jawa apa kabujangan niku kan wonten kathah niku istilahnya mboten namung pawukon to. Jadi istilahnya wonten tanggalan Jawa. Wonten hitungan Jawa kalau wau kan temiku wonten napa niku madosi pawukon, istilahnya wonten pawukon, wonten paringkel, wonten galangan taun, wonten sangaring taun. Lah niku kula kersane lebih jelas, lebih gamblang lan ugi
para kanca, para sederek niku kersane gampil ambre belajar ngoten lho Romo. Ya. Niku nyuwun tulung jenengan pedharaken setunggal mboko setunggal kersane sedaya niku paham. Monggo Romo. Nah iki kan sing gawe jeneng Jawa-Jawi kan seleramu. Nggih. Kok tulis Jawa-Jawi. Jawa-Jawi. Ya gak apa-apa wong kang denger. Iki kan contoh Jawa-Jawi. Ini adalah juga lah foto dari Ramon bareng ono. Nah, kan ditulis kenalan. Nah, ini kan jelas kan ini. Itu butuh belajar dhisik. Nggih. Lah sono kene kan apa iku lek ndelok maksudnya kalau dina sing becik lah Mas. Ya. Mboten mangke mawon niki tasik tangket anu. Maksudnya niku kan masih paringkel. masih kan tanglet. Niku pawukon niku kan lek kula maosen buku niku kan wonten 30 cacahe niku lho Rama. Niku wonten 30. Terus lek paringkel niku wonten pinten wau paringkel niku Rama? Ringkel paringkelan iku 6. 6 nggih. Lah niku Jadi, napa mawon? Iku apa? Jilma, Nggih. satu, iwak, manuk, uku, godhong. Nggih. Lah niku ten paringkel niku kan wonten buku niku lek diwaos kan wonten ana sing kanggo hitungan sing apik lan ana sing hitungan sing kanggo ora apik. Lah niku kan wonten. Nah itu sing ora kenal itu sing miturut apa ya sing tak pelajari saka para sepuh. Nggih. Yen pas upamane apa gantine wuku gantine ringkel itu kan mulai ke minggu. Ngono lho. Upane kaya iki. Di Pasinto iku kan ringkel jilma. Nggih. Jadi iki pas ringkel Sinto pas buku Sinto iku mau dalam sak minggu gak wani gawe. Berarti Itu yang pas ringkel jilma. Jilma, berarti anu nggih benda sepekan ya pinten? Ora. Pinten nggih? Satu minggu. Loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Arti tiap pitung dino nggih. Itu mesti jilma. Pitung dino napa? Pitung minggu. Oh, pitung minggu. Oh. Pitung minggu ku mesti Jilma. ngake ringkel jilma. Jadi sing ora kena kan jilma, Nggih, nggih. iwak, manuk, iki ora kena. Tapi upamane apa ya keadaan niku kaya mendadak ngono ya. Iwak manuk sik wani gawe. Ngoten, Tapi nggih. bukan kapan upon cara kangge hitungan manten ngono ya kudu dibangun nikah maneh. Tapi lek jilma iku mitra dawuh saka sing tak tampa iku jilma iku fatal. Oh. Jilma kan jalma. Nggih jalma. Nanti sing nek digawe iku satu uku ku maksude mawalu utawa taru uga wiji utawa wene. Oh. Iku uku, terus godhong iku sing kena iku. Berarti anu nggih simbol alam ngoten nggih. Ya. Masuk jenis-jenis simbol alam. Nah, terus makanya kan iki ana bunderan, ana palang-palang iku jenenge keterangan gambar was ringkel. Was Nah, ringkel. Sing bunder gak ana titike iki jenenge iki was ringkel. Sing bunder ana titike iki jenenge was buser. Oh. Nah, terus sing tak gambar kaya manungsa iki diarani was kubur. Nggih. Mlakno jilma iku was kubur, lha gak wani gawe iku. Terus sing palang kuping iki jenenge was tali wangke. Nggih. Nah, terus iki bunder sing tak apa iku sing iki kaya cakra iki kala luwang. Nggih. Nah, terus iki sing kotak sing mulus, nah, iki sing perlu digoleki ngene iki goleki sing mulus ngene iki. Sing kosong mulus-mulus ngoten nggih. Nah, terus sing titik papat iki diagung, sret iki kala raja. Dadi iku pokoknya ngene. Kaya saiki kan iku mau wis tak omongne. Nah, iku mau kan apa besar saiki besar. Dadi golek ngene iki kudu ndelok teko windu dhisik. Oh. Nah, carane. Dadi saiki windu ketiga. Windu Sengoro. Tiga windu Sengoro. Makanya kan tak tulis ya. Alif B Jemawa J Dal B Wawu Jemake. Tadi iki didelok urute Jemake iki. Nah, iki Niku rumusun pakem nggih niku nggih. Iya. Surah, sapar, mulut, batu mulut, masalah akhir, jab. Ruah, poso, sawal, selo besar. Nah,
Mengkene besar iki didelok teko tahun Jumakir. Nggih. Nah, mengkene kodene pira? Mengkene kan nunjukno angka papat-papat 6 4 ekor. Nggih. Di papat-papat iki sing dimaksud iki lungguhe dina pasaran. Dadi papat pertama iki Senin, Nggih. papat sing mburi iki Wage. Jadi tanggal 1 besar itu Senin Wage. Oh, Senin Wage. Nah, terus 6 iki ringkel, 4 ekor iki buku. Lah nek didelok nang pangkon. Nggih. Ya, delok Pak. Nggih pangkon nek memang sing nomor 6 4 ekor. Nah, lah iki teko dina Minggu kaite iki Minggu Pon. Dadi nek kene dihitung Minggu Pon lan Wage iki tanggal 1 lan Wage iki. Niku besar nggih. Pas pupune pas perang bakat saiki sosok kewan Rebolegi nanti iki. Nggih, nggih, nggih. Jadi pas iku mau Rebolegi mau jane pas ringkel gambare menungso iku mau. Jilmo. Pas perang bakat. Nah, perang bakat iki jane kangge hitungan apa ae gak kena perang bakat iki. Jeneng perang bakat mesti gampang rame. Tapi lek bahas tentang perkawis ngene gak betul menapa. Ya saiki kan karek lanjutno kan awalnya kan pengenane sing kok anu nang aku pengenane iku. Ini kan namung nglajengaken video sing pertama nika nggih. Dadi Nah niki pokoknya lek apa ya dawuh para sepuh iku arep jangka pertama iku mau iku paling gak oleh. Tapi Nggih. lek kelanjutane gak apa-apa. Boten napa-napa, nggih. Iki koyo awake dhewe mau bangun omah pasang fondasi. Di pasang fondasi golek dina sing becik sing ngono. nggih. Tapi lek bangune sak terus iku serasa golek dina. Manut awale mau. Kuwi karep ngurusno terus. Terus apa nih? Nggih niki jane nggih kuatah, tapi nggih kersane lebih paham nggih kula tak pados pertanyaan malih. Apa Mas? Apa Mas? Manten. Manten. Kalau ngitung manten itu. Manten iku nggih rada kathah niku jane takonane. Ya gak apa-apa. Nggih saderengipun dilajengaken perkawis tata cara ngitung manten iki kan menapa niku menjawab pertanyaan saking pitakenan saking sing kalau ngene kan sampun dibahas wonten konten kula video niku taken masalah dan perkawis Sanggar Warina Sanggar Waringin. nggih Sanggar Waringin nggih tiyang niku tanggate Sanggar Waringin Sanggar Warina ngoten tapi kan biasa niku kan siji desa mawa cara ngoten nggih mbok bilih wonten kekeliruan taken terus pundi lan niku mangke digadhokaken kalih wase dina anu niku pripun niku lho kersane piyambakipun saged paham ngoten lho. Sanggar Waringin. Lek tiyange kan kalau ngene criyose niku kok Sanggar Waringin, Sanggar Warina ngoten. Mbok bilih siji desa mawa cara istilahnya beda kan ngoten nggih. Iya pancen ya mau. Jadi kabeh iku hitungan iku jane kabeh saka Kanjeng Sultan Agung. Nggih. Jadi karo penyeranipun Kanjeng Sultan Agung itu kan apa ya digabung ngono lho. Sampun dipun rumus Gabungan Jawa lan Arab. Lane malah ana taun alif jumawa jedal iku Sapunggal niku. Ngono. Gabungan iku. Endi sih arene? wonten ngajeng. Sak lanjute niku wonten sing dalem ngitung kecikan. Iya, iya. Ya. Iki kan ya iku mau, jeneng hitungan iku mau kan kudu golek sing bersih banget. Dadi nek kene kan ono neh kanggo hitungan kemanten lan adet omah. Nek kene ya ono hitungan iku dadi kabeh iku 6. Nggih. Dadi nuju padu iku ora oleh, kala tinantang ora oleh, sing goleki kudu pas Sanggar Waringin. Sanggar Waringin. Berarti Sanggar Waringin niku sae nggih. Ya apik ta wong Sanggar Waringin. Dadi apa istilah itu ya apa ya? Jenenge Waringin itu kan Asrep napa terus pundi ngoten nggih. Dadi nang rumah tangga adem. Adem ayem. Terus macan ketawang itu juga sampai digawe. Jenenge macan itu kan ya apa ya?
wong kewan sing galak. Nggih. Tapi iki ora kena digawe. Utawa Sri Naraja. Iki padha iki maknane Sanggar Waringin karo Sri Naraja ku padha. Sami nggih. Dadi rumah tangga tentrem ayem. Lah nggih niki ngeten lho, Mbak. Apa ora nuju pati iku Nggih. gak oleh. Niki ngeten lho. Kan tiyang niku kan pemahamannya kan benten. Ya. Lah carane madosi kok iso ketemu Sanggar Waringin kalih napa niku wau? Sri Raja. Sri Naraja. Sri Naraja niku kersane saged kepanggih kok iso tibane kecikane Sanggar Waringin niku tata carane terus pundi niku umpami mados Itu ngene, dadi upamane kok saiki kan Rebo Legi. Rebo Legi. Rebo 7 Legi 5. Berarti 12 nggih. Itu dihitung teko iki. Dadi nuju Padu, Kala Tinantang, Sanggar Waringin, Nggih. Batang Tawang, Sri Naraja, nuju Pati, nuju Padu, Kala Tinantang, Sanggar Waringin, Matang Tawang, Sri Naraja. Piro? 11. 11, 12 ya. Itu kali gangsal. Ya. Dadi nuju Pati ya, pas Oh. dina iki pas nuju Pati. Dan tujuh pati niku tiba nuju mati mboten gangsal nggih. Gak oleh. Lah niku didamel hitungan apa niku? Yo, Saged kang ya? hitungan manten kena, kang Oh. hitung omah kena, kang apa kena. Sedaya saged nggih. Yo. Lek engko lek ngedekno omah digandeng iki, Kerta, Yasa, Candi, Raga, Semboyong. Dadi iku ya dihitung 12. Jadi Jiro, Lu, Padma, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pas Yasa. Pasti boyoso nggih. Lah Yasa ku apik. Ya nopan golek kan Kerta karo Yasa, tapi Nggih. nek kene kok nuju Pati, jadi kurang bersih. Golek maneh sampai apa iku tiba Sanggar Waringin uga pas tiba Kerta utawa Yasa. Lampami digabungaken kalih paringkel niku pripun? Saged Padha ae. sami mawon. Ringkel ya aja sampai iku mau, aja sampai tiba anu iku mau. Aja sampai tiba apa mau ringkel jilma. Lah niku cara urutane mados ngoten ingkang pundi rumiyin ingkang dipadosi? Ya teko windu dhisik ku mau. Saking windung nggih. Teko windu dhisik, windu ketiga, windu tengara ku mau. Umpami Kok terus mboten maksud kula ngeten. Niki umpami sakniki kan sasi besar. besar. Lah sasi besar niku biasane kan wonten tiyang niku nyoba sih kita gawene hitungan dina iki kira-kira apik napa mboten ngaten. Lah niku umpamane sakniki umpamane nyun sewu. Oh saiki dina Rebo Legi. Legi ngoten nggih. Nah Rebo Legi niku kan ketemune 12. Lah niku umpami dipados wonten rumus paringkelan niku wau Nuju Pati. Pas anu nggih. pas anune Jilma nggih. Ya, Oh nemune ringkel Jilma. Ora Terus kelan saiki ringkel uku. Ringkel godhong. ringkel godhong nggih. Lek ringkele kan sae, ringkel godhong tapi lek di Tapi teko pawukane kurang bakat gak wani. pawukane kepanggih perang bakat. Berarti mboten Terus saged. Minggu mbeng, minggu kliwon, iki pas ringkel Jilma. Ringkel Gak Jilma wani. mboten saged malih. Ya. Oh. Terus minggu maneh, minggu pae. Nah iki sing bersih iku minggu pae Senin Pon. Minggu paing Senin Pon. Senin Bulan Pon. besar niki nggih. Ya, Senin Pon kan dihitung Senin minggu 4 Pon 7. 11. Nah itu pas bersih banget. Jadi pas itu mau Sri Naraja. Sri Naraja. Oh, berarti mami madosi niku nggih urutane nggih nyun sewu. Paringkelan niku nujune pas sae, misalkan tiba ringkel uku, iku ringkel godhong, kalih ringkel 1 ngoten nggih. Niku sae terus Sae. mami ditung malih tiba wonten pawukon. Pawukon iku mau pawukon. Pawukon niku ing sae napa mawon lho niku? Wuku. Sing kang sae wuku nggih. Wuku, dukun. Teko awal ae ya. Nggih. Sing sae. Apik iki apa iku wuku landhep, wuku kedua. Nggih. Terus wuku tolu. Wuku gubrek, wuku warigagung, wuku galungan, wuku kuningan, mondosio, kuru welut, Nggih. merakeh, medangkungan, terus menail. Nah, sing minggu mben niku sing tak omongin Senin Pon gede iku mau wugu, terus dukut, watu guna. Oh. Itu sing kena dipilih iku. Berarti niku sing sae pawukon ingkang sae niku nggih. Terus lajeng niku wau ingkang terakhir napa?
Lek Sanggar Waringin niku istilahnya napa niku Rama niku? Kan niku paringkel niku jumlahnya kan 6. Iya, iya. Terus pawukon niku jumlahnya 30 ingkang saged didamel kan pun jenengan aturaken niku wau. Terus lajeng lek teng istilah teng niku mau napa niku mau? Wonten Sanggar Waringin, Sri Naraja niku istilahnya napa niku Rama? Napa hitungan kecikan apa pripun ngoten? Oh, tutup kecikan kan iku Sanes ya? karo anu mah karo hidup dia kena, kan Iya. Agung kena. Aku gawe kok duit lawas iki Nggih. penak. Berarti niku wae termasuk patokan atau pauger ngoten paugeran ngoten. Paugeran. Kados Oh, keren. Jadi ampri gambile hitungane ngoten nggih. soalnya kene ya. Kan daun tak tampa kan ngene. Nggih. Jadi kabeh dina jane becik. Oh, Gak ono ngoten. dina elek yo gak ono. Tapi krana awake dhewe iki wong Jawa wis nalureken budaya Jawa, jadi saka para nenek moyang iku dadi awake dhewe apa ya istilahnya ngramatno. Contoh Nggih. ngene. Upane kaya setahun saiki kan Jumah Wage. Iku galangan tahun. Nggih. Terus telung dina Jumah Wage iku mah Jumah Wage, terus nak wage iku tali wangke. Iku awake dhewe gak wani gawe. Terus Nggih. sak Jumah Wage, kemis pon iku gak wani, iku jenenge 9 tahun. Nah terus tahun kepongkor iku tahun wawu, iku Senen Kliwon, dina Senen Kliwon iku jenenge Jatingarah. Oh, ngoten. Iku gak wani gawe. Ora kok maksud gak wani gawe iku dina sing ngono gak, awake dhewe ngramatno. Ngramatne nggih. Contoh kaya sedone yang Narya, iku kanggene aku. Setuwage nggih. Nah, tuwage kanggene aku iku dina sing kramat. Jadi maksud dina sing kramat iku mau dina tuwage kangge yang Narya, kangge sowan ngasane Gusti iku dina sing paling becik. Kangge Oh. apa iku balik maneh nang ngasane Gusti iku dina kang paling becik. Tapi kanggene aku ya ora kok dina ala iku dina sing kramat. Ngono. Nggih. Dadi nek apa yang ngramatno utawa apa ya pengeleng-eleng dina iku awake dhewe aja sak liya-liya. Nggih niku wau kan sampun kuwatah jenengan kan sampun dawuh pawukon niku kan cacahe wonten 30 kegunaane lan manfaate kan kala sing sae lan boten sae kan sampun Ya. disebutaken. Terus lajeng paringkelan nggih ngoten ugi. Terus babakan Sanggar Waringin nggih jlentere sampun jelas ngono wau. Lajeng niki kan kula maos wonten buku Jawa Jawi niku kan wonten perkawis dinten ingkang boten kang saged kanggonan niku maksude dos pundi niku Rom? Oh, iku ngene. Nggih. Kan sing dimaksud dina ora kanggonan tanggal ati koyo sura, sabar, mulut, batu mulut sampai besar iku mau dina 5 iku enggak sampai apa ya ngenggene tanggal 1. Enggak. Maksudnya juga ini. Tanggal 1 Jawa iku mau lho. Boten enten nggih. Boten rasa. Mone ya kaya tahun sing calon iki kan tahun alif. Nggih, balik ten abuge malih. Abuge Buwage. Kan kono kan wis tak hitungan kan ngene ran siji pareng ngawal patmo kermo diwal tupat dikerupat deguru ban mulu lan temru wajur dan iki cah pagi. Dadi dina 5 iku mau ora manggon tanggal 1 Jawa. Ono Paruji. Dadi galangan tahun iku Rebo Wage Paruji. Dadi dinane maju telu. Dadi Rebo, Kamis, Jumat. Dadi jine pangka pasaran siji. Dadi ruwah mben niku sapar mben niku jenenge apa dinane Jumat Wage. Tanggal 1 ini boten enten niku nggih. Nah, pokoknya selamane. Oh, selamanya. Jadi sing dina sing ora kanggo tanggal kan 5. Nggih. Jadi dimulai teko apa Selasa. Selasa Wage, Rebo Legi, Kamis Pon, terus Setu Kliwon, Minggu Pahing. Dadi dina 5 iku mah sak teruse iku ora manggon tanggal 1 Jawa. Oh. Sak teruse. Terus ini. Ya coba kok deloken teater Nggih. tanggal 1 Jawa, deloken dina 5 iku mang lungguhno tanggal 1 Jawa pegat. Dadi 5 iku mang mlane para sepuh iku manti-manti dina sing ora kanggonan tanggal iki. Ora kena kanggo apa-apa. Contoh saiki Rebo Legi ora kanggonan tanggal. Misalnya ngetekaken griya mau ndamel apa bika usaha ngono Lha kira-kira. lek iso ya aja. Dihindari. Dari sini Nah, dawuh
teko para sepuh ngene. Jadi upamane wong iku gak ngerti hitungan kabudayan. Dadi gak ngerti hitungan kabudayan, sak ora-orane senajan orang ngerti hitungan Jawa, sak bodho-bodhone paribasane. Iku manggeno weton no kelahiran, iku wis kanggonan Jaya. Oh. Ngono lho. Dadi upamane aku wis gak golek dina lah. Jadi dawuh para sepuh jenenge no dina weton iku mau wis kanggonan Jaya. Saged nggih ngoten nggih. Bisa. Napa mawon, Pun? Apa ae, tapi kan kok nek didelok pawukan ya senajan to iku kanggonan Jaya, tapi no pawukan iku apa kok kayak pas buku Cipta, kayak pas engkel Jelma iku bedane ngono. Senajan to becik tapi sik digolek maneh. Iku malah sak ora-orane iku titik wis kanggonan Jaya ngono maksudnya ngono, nek weton. Peniki perkawis hitungan Jawa niku kan tiyang niku kan benten-benten apa nggih. Kadang nggih wonten sing percados, wonten sing boten ngoten niku. Lah niki bagi sing percados kan tasik naluraken damel hitungan Jawa. Lah niki ingkang sing boten percados niku napa nggih dampake napa nggih anu Romo? Sakjane iku senajan to masih sing ora gawe hitungan iku pangkat dampake pangkat. Wonten mawon Pak. Tapi kan gak rumasane, ati upamane kesandung barang iku gak rumasane, oh iki hitungan apa? Aku biyen nek nikah prampela gak ngerti. Tapi karena aku kadang belajar itu kan ini dadi malih rumasane lek pas dina iku prampela aku rumasane. Tapi wong sing ora ngerti dianggap biasa-biasa. Nggih. Tapi jane ya dampake pangawono. Ngono lho. Panggah ono dampake. Jane wonten mawon. Terus apa maneh? Napa nih ini? Jane ya akeh bingung pertanyaan dari akeh. Iku Mas jerene Anu apa ya? Pak, gawe contoh ya Pak. Misalnya kayak anu lah, misalnya kemis pahing. Misalnya disambung ini karo hitungan Jawa kayak mangke apa misalnya pekerjaan nih anu nih apa Oh, contohnya. niku ten babakan hitungan Jawa niku kan masih tanglet. Umpami tiyang niku kelahirane umpami napa nggih? Umpami kelahiran niku Kemis Pahing. Niku cocoke umpami usaha niku usaha napa? Terus ngono ya kira-kira ya. Nggih ngoten lho Mas. Ya iku jane ono, tapi iku kudu anu, malah kudu ndelok buku, mana ya. Ate istilahnya apa ya? Primbon malah Primbon ya. Nggih niku mangke direk anu nggih dipasen Ya kok video selajeng mawon. naik. Nanti kan apa itu contoh ya. Iku contoh tok. Nggih contoh mawon lho. Nanti lege. Iku anune banyu. Jadi lege iku anu banyu kayak aku ini kan Judulnya ten banyu ngoten nggih. Jadi iku kudu nyebegane kudu ana hubungan karo banyu. Upamane dodol banyu, dodol es, dodol Termasuk adeg warung kopi ngoten nggih. warung kopi. Jadi ana hubungan karo iku mau. Karo dina pasaran. Nggih, Contoh nggih. kaya aku legi ati kudune ana hubungan karo banyu. Itu ningali ini dugi pasaran nang sekap Ya dina ya pasaran. Hmm. Nek kene ana kok tak apa kok. Nggih. Boten sampai no potong wuku, potong pintu. Lha ora, iku teko weton. Gini ku weton Teko apa weton. ketawis. Iku teko weton. Lho mang jare arep takon anu barang. Arep takon apa kangge wong kondur kasih jati barang ku mau. Nggih. Iku mangke nggih sakjane bari tanglet ten video kedua. Oh iya. Benten-benten cerita. Nggih kersane napa niku CJ judule ngoten lho niku sing judul pertama kan membahas jenengan kapurih medharaken babagan pawukon ngoten. Jadi pawukon ini kan nek dipelajari kan kuwatah sanget ngoten nah. Nah lajeng niku wau kan termasuk napa niku? Kopi perlu ditakon pisan ya. Di stop sih ae Stop. dicek dadi ini sesuai karo Wis dawa iki mangke. Heeh. Nggak dipotong ya kena lagi. Lah iya di
ditutup di istirahat dulu, maksudnya kamu diceki. Lu timbang kayak Ya wis, tak mulai. Ya tak mulai mana ya? Iya. Ini ki mengkaten Rama, nggih kawula sak koncoan kali Mas Rehas niki ngaturaken matur nuwun sanget bilih napa Rama tasih kersa medhar dawuh babagan hitungan Jawa tawi kabujanggan. Lan iki mugi-mugi mawon saged bermanfaat lan ugi generasi muda niki tasih purun nalurekaken utawa nguri-nguri budaya Jawa khususipun hitungan Jawi. Nggih. Saking kawula nggih cekap semanten riyin kemawon kula matur nuwun sanget nggih kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Rahayu.